Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. La nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Masyaallah hadirin para alim, para ulama, para kiai, para asatid, sesepuh pinisepuh, tokoh-tokoh masyarakat ingkang kula hormati, sohibul hajat Bapak Toto Sugiyarto sekeluarga ingkang kula hormati, mempelai berdua Ananda Rahmat Dwi Prayoga kali adik Yani Rahmawati, mugi-mugi tansah dipun bahagiake kali Allah Subhanahu wa taala. Sedaya ingkang hadir mugi-mugi tansah dipun rahmati kali Allah Subhanahu wa taala. Mengawali pepanggian kula lan panjenengan wonten dalemipun Bapak Toto Sugiyarto menika, monggo sareng-sareng kita muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Tiang niku nak syukur temenan, insya Allah pasti nikmate ditambahi karo Gusti Allah. Nah, syukur niku nak di bahasa Indonesia no, terima kasih. Tiang niku nak syukur berarti mau menerima juga mau mengasih. Sebab enten tiang niku senengane nompo tok. Namari bayaran cepet-cepet duit dilebokno dompet, dompete dilebokno sae dicemeteni. Wis gak metu belas. Tarian sosial ora gelem metu. Tarian kematian ora metu. Ana koncone loro ora gelem nyumbang. Ana fakir miskin dijalono sumbangan ya ora metu blas. Enten ngoten niku? Enten tiange teko. Lah iya kok gak metu blas. Duit kadung kecekel langsung dilebokno dompet, lebokno sak sae dijahit pisan. Wis abot gak iso metu. Ngeten iki masya lisane ngomong alhamdulillah, dekne durung syukur ning gone Gusti Allah. Sebab syukur niku mau nerima ya mau mengasih. Dadi nek dalu iki oleh berkat saka Pak Toto, tompon tapi terus mengasih. Ngoten apa to? Undi to? Orang yang bersyukur ternyata menurut survei lebih sedikit. Adi tiyang niku sing sambat ambek wong neriman niku akeh wong sambat. Leres apa nggih? Wong niku sing syukur ambek gak syukur ternyata akeh sing gak syukur. Wong sing medhit ambek sing loman kathah pundi? Akeh sing medhit. Sampeyan bukti ngono gak percaya. Nggih. Makane Al-Qur'an dawuh wa qalilum min ibadiyas syakur, dan sedikit sekali dari hamba-hambaku itu
yang pandai bersyukur. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga sing hadir niki loman kabeh. Dadi wong sing syukur kabeh. Nak dadi wong syukur nikmate ditambahi karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Jamaah ingkang kula hormati, dalu niki kula lan panjenengan dipun undang kali Bapak Toto Sugiharto keluarga. Bapak Toto niku nyuwun donga lan restu kula njenengan supados putranipun ingkang sampun nikah Ananda Rohmat Dwi Prayoga kali cewek sing paling dicintai Yani Rahma Wati. Mugi-mugi kanthi donga kula panjenengan penganten kekalih niki saged mbina rumah tangga ingkang sakinah mawadah warohmah tur dibarokahi kali Gusti Allah. Allahumma amin. Barokah niku penting Bapak Ibu. Saking pentingnya barokah niku kadang-kadang ngedekno toko, dijenakno toko barokah. Ngedekno rombong bakso, dijenakno rombong bakso barokah. Ngedekno potong rambut barokah. Kadang sampai totoan iku diniati golek rezeki barokah. Sing kaya iki sing bingungno malaikat iki. Niate apik tapi prakteke ora apik. Oleh karenanya Rasulullah saking pentingnya barokah niku nak ndonga ketika enten manten niku mboten dawa-dawa barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bainakuma fi khairin. Semoga Allah memberikan keberkahan kepadamu pada saat kamu senang. Semoga Allah juga memberikan keberkahan kepadamu pada saat kamu susah. Dan semoga keduanya selalu dikumpulkan oleh Allah dalam kebaikan. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya tiang sepuh biyen niku pesen nambe anak putune le nak arep rabi arep ngesir arek wedok bukaan motomu sak ombo-ombone. Bukaan kupingmu sak ombo-ombone. Maksudnya napa? Golek informasi sing akeh tentang arek sing gak seneng iku. Tapi nak wis kadung nikah tutupen motomu sak rapet-rapete, tutupen kupingmu sak rapet-rapete. Tujuane napa? Supaya ora gampang kena godho kanca, ora gampang kena godho tangga. Zaman akhir iku ngetren ambek bojone dhewe ora patek nyatrum, nambek bojone tangga setrume ge gede. Enten ngoten niku? Wonten tiyange mboten ngaku niku. Lihat Rasul niku nggih pesen dhateng kula panjenengan. Tunhakul mar'atu li arba'in. Nikailah perempuan itu sebab empat perkara. Dadi jenengan niku sakjane nak milih wong wedok ora syukur wedok. Tapi kon milih karo Kanjeng Nabi. Satu lima liha sebab wong wedok iku dunyane akeh. Dadi anake wong sugih, mbae sugih. Harapane nak rabi anake wong sugih, rabi mbae iku sugih, warisane akeh. Meskipun tidak semuanya itu pakai harta, tapi hampir kebutuhan nopo mawon pakai harta. Makanya kan enten istilah uang bukan segala-galanya, tapi hampir segala-galanya pakai uang. Pengen munggah kaji ya kudu duwe duit, pengen umroh kudu duwe duit, bangun masjid kudu duwe duit, pengen gawe omah ya kudu duwe duit. Makanya milih
wong wedok anake wong sugih niku gak dilarang, justru dianjurkan. Namun ini jangan menjadi prioritas. Kenapa? Sebab dunia niku gak langgeng, Bapak Ibu. Gak setitik ketika dirabi sugih, mari dirabi malah bangkrut. Ora setitik ketika dirabi wong tuane jabatane dhuwur, mari dadi nganten ternyata wong tuane kecekel KPK. Nah, ngerti ini berarti jangan sampai rabi itu prioritas karena hartanya, tapi boleh memilih karena hartanya. Nah, makanya nak pun wani rabi, insya Allah sing mau negak duwe apa-apa bakal dikei apa-apa karo Gusti Allah. Makanya pengumuman Joko duduk cepet nang rabi. Enten duduknya nih. Kata ya. Jadi iyakunu fukoro'a yugenihimu wahu min fadli. Jika sing wong rabi ku pekir orang duwe apa-apa, maka Allah yang akan mengkayakan. Ini janjine Gusti Allah. Wallahu wasiun alim, dan Allah itu karunianya sangat luas dan maha mengetahui. Jadi siji pesene Kanjeng Nabi nak milih wong wedok itu karena hartanya. Tapi harta tidak boleh menjadi prioritas. Yang kedua, wali hasabiha, karena nasabnya, karena keturunannya. Pokoke nak bapak e apik, ibu e apik, mbah kunge apik, mbah utine apik, insyaallah arek wedok iku gampang dicetak dadi wong apik. Tapi nek bapak e elek, ibu e elek, mbah e elek, utine malah nemen eleke, iku kemungkinan angel dadi wong api. Tapi nasab itu juga jangan menjadi prioritas, sebab sejarah mencatat ono wong tuane nabi anake malah kafir. Sinten niku? Kan'an putrane nabi Nuh. Tapi enggak ono wong tuane kafir anake dadi nabi. Sinten niku? Nabi wa Ibrahim alaihis salam. Jadi meskipun Islam menganjurkan kita memilih jodoh karena nasabnya, karena keturunannya, tapi itu tidak boleh menjadi prioritas. Wa masyaallah ala Muhammad. Sing nomor tiga, pilihlah jodoh itu li jamaliha, karena kecantikannya. Ayu niku penting lho, Pak. Sebab hampir 20 jam, 24 jam kula njenengan lak awur bojone sampean. Jadi arep turu sing disawang mesti bojo. Tangi turu sing disawang ya bojo. Arep budal kerja sing disawang bojo. Mulai kerja disawang bojo. Nak bojone weli mripat niku cepet rusak, Pak. Temenan niku. Wis gak cocok blas. Esuk ketemu wong weli, bengi ketemu wong elik, wis elek terus wong batu bojone. Makane nak sampean niku pengen mripate awet, Bapak Ibu, bojone sing ayu. Li jamaliha. Li milih wong ayu niki ya penting. Supaya seneng ning omah. Tapi wis kadung elek ya aja dijolno, Pak. Wis arep ditukar tambah. Disyukuri. Tapi ayu niku jangan sampai menjadi prioritas. Sebab mungkin 17 tahun sampai 35 tahun niku nak mesem iso medhotno kolore tukang syuting. Tapi nak wis umur 25 tahun guyune malah medeni wong. Jadi meskipun kita dianjurkan milih wong wedok ayu, tapi jangan sampai menjadi prioritas.
Yang keempat, nikailah perempuan itu karena agamanya. Ini yang paling penting. Lanjutnya, fat fardin taribat yadaka. Nah, kamu memilih agamanya, maka kamu akan menjadi orang yang beruntung. Jadi masuk gak patek ayu, gak patek suge, keturunane wong biasa-biasa saja, tapi nak ngaji ini pinter, solate sregep, apa mana gelem ulang ngaji, maka itulah yang menjamin kita akan hidup bahagia. Allahumma shalli ala Muhammad. Jamaah ingkang kula hormati, lah nganten kekalih niki supados uripe niku bahagia, minimal ada tiga resep. Jadi wong iku sakjane nikah niku mboten wajib lho, Pak. Nah, sampe iso ngempet terus ora wajib nikah. Tapi nak gak kuat ngempet yo cepet nang nikah. Jadi nikah itu sebenarnya bukan wajib. Tapi kalau sudah berani nikah, maka wajib membuat keluarga bahagia. Sebab nak keluarga congkreh, niku sing rugi, sing susah, ora muk pengantene tok. Wong tuane ya susah, moro tuane ya susah. Apa maneh nak wis di anak kate napa niku gelutan, cerai, anake ya melok susah. Nah, sementara nyusah no wong ni lah dosa Pak nggih. Mane sampeyan aja gampang-gampang nyusah no wong. Makanya nak wani rabi kudu membentuk rumah tangga yang bahagia supaya gak nyusah no wong liya. Wong tuane ya seneng, moro tuane ya seneng, tanggane yang seneng termasuk anake ya melok seneng. Supaya bahagia minimal ada tiga. Pertama, kudu podo-podo uwonge. Maksudnya ya nopo, sing lanang nguwongno sing wedok nguwongno sing lanang. Nguwongno ini nopo siapa? Menghormati, menghargai. Nak sing lanang gelem menghormati sing wedok gelem menghargai sing lanang. Itulah satu konsep hidup akan bahagia. Wong wedok niku gak oleh dikei jujur-jujur nemen, Pak. Masa wong wedok iku luwemu, nak nyeluk aja mulemu rene ya. Muring-muring, Pak. Ya wis dirayu titik, tak sawang-sawang sampai tambah suwe kok tambah semok dik. Wah, tambah seger. Kayak bojo di tukang soteng ya, saweger ngono. Aja sampai diceluk lemu-lemu nah, ngamuk jelas. Masa bojone sampean niku kondo ireng, aja sampe diceluk di ireng lho. Kamu. Yo dik sampean tak sawang-sawang kok tambah manis. Iku jenenge menghargai, menghormati. Nak lanange menghargai, menghormati, wedoke menghargai, menghormati, insya Allah itulah kunci rumah tangga bahagia. Makanya nak wong lanang kepengin apa enak wedok iku yo kudu nglayani. Wedok kepengen apa lanang kudu layani. Nah gak ngerti ngomong. Ngomong karepmu piye? Ngomong gak sifat bojone sampean iku dudu malaikat. Nek sampean gak cocok ya ngomong. Satu. Yang kedua, supaya rumah tangga niku bahagia kudu padha-padha uripe. Sing lanang iku kudu paham, nak sing wedok iku wong wedok urip. Nak wong wedok urip niku berarti butuh sandang, butuh pangan, butuh papan. Jadi gak kenek disayang tok tapi gak disandangi, gak dipangani, gak dikasih papan, dijak bercinta tok. Makan itu cinta. Gak cocok. Wani rabi kudu gelem nyandangi, ngekei pangan, kudu gawe no papan. Sebab wong wedok EU urip. Nah, sing wong wedok ya kudu sadar. Nak wong lanang iku wong lanang sing urip.
nak wong lanang urip iku ya ana kebutuhane. Lah kebutuhane wong lanang ambek wong wedok iku biasane beda. Beda, nggih. Wong lanang niku biasane napa senengane? Senengane ya kudu sing ahli nguripno sing wedok niku. Dadi wong wedok sing apik niku sing ngahli nguripno wong lanang, sing paham alhamdulillah, sing gak paham alhamdulillah. Wa masyaallah Muhammad. Sing nomor 3, nomor terakhir. Wong kunci hidup bahagia niku siji lanang, siji wadon. Dadi nak lanang iku ana senengane, wong wedok ya ana senengane. Niku kudu padha nyadari. Mulai jaman biyen sampai akhir zaman niku nak wong lanang senengane mesti wong wedok. Makanya anak wong lanang ganteng gagah duwe akeh kok gak seneng wong wedok, perlu diperiksakno. Konslet iku jelase wis gak beres iku. Wong lanang ganteng gagah duwe akeh kok gak seneng wong wedok, iku wong lanang konslet, bahaya iku jelasnya. Lah kawit biyen sampai akhir zaman engko nak jenenge wong wedok iku senengane duit. Makanya sampean bapak-bapak pengin disayang karo bojone sampean sing pinter golek duit. Masa sampean gak patek ganteng, gak patek gagah, pokoke duit akeh disayang wong wedok. Percaya ya ngoten niku mboten percaya sampean takokno sing tukang soto niku. Wong wedok niku mesti senengane duit. Makane pengumuman ibu-ibu sing lanang aja cecekli duit akeh-akeh. Ndak ditirik wong wedok. Pun ngoten napaun ngapunten kang kathah. Akhirul kalam wa ulama fiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرات النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وأولاده وذرياته سبح لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير يا الله berkailah pengantin berdua ananda rahmat dwi prayoga dan yani rahmawati barokailah umurnya ya Allah barokailah keturunannya ya Allah barokailah ilmunya ya Allah barokailah rizkinya ya Allah barokailah keluarganya ya Allah barokailah kehidupan dunia sampai akhirat nantinya ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizan ghafar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.